sawijining dina in desa sing adoh urip sak pasang wong tua sing pingin duwe anak nanging ora iso duwe anak amarga bojone loro saben dinane dheweke duga ing maakkuwasa supaya duwe anak ing tengah hunnyi bahlanan ngimpi yang ditekani karo buta ijo sing ngongkon dheweke lunga menyang alat Mbah Lanang lan Mbok budal ning alas bareng. <tuk> Aduh neng dia, sing bungkusan sing tiga ibu tuh isu neng jero mimpi Wah, kaya iki. Tuh, kok isu timunnya mak siji? Tak kira isu bayi. Maksudnya apa yo? Ya? Aku kok bingung iji tapi ya betul, biji timun nak si jiku jadi ngimpi untuk bayi. Mbah lanang lanbok balik nang omai. Nandur wiji timun sing dikei buto. Sak minggu ne iku mang mbah lanang penyakit kumat lan raiso lapo lapo. Mbok, jadi aku serai nek kamu ten timun iki. Saya anjir anak-anak eh, saya kau anakmu dhewe Yo, Mbak, aku kaget banget. Bala nang mati, sak minggune timun Mas Tukul gedhe, mbok langsung motong wae timun Mas mau. Lan gelok ya iku roh Ayo aku wingi roh petokane ngene sawah ora ketok koyo mateng kok iso yo nambuh Sak wis pirang-pirang Timun Mas sering no ibune sing sering banget bingung lan ketokane ora enak atine sehingga suatu waktu demon mas wanita kon marang ibune itu tak bisa banget apa itu ya apa ya enggak itu enggak pengen gue selesai itu enggak bisa kalau waktu itu sayang banget kalau awakmu dulu

lan isi punya mesiku alat ini ibu, kok ngoten kula dipan kita Iya ndok Kula ngoten di papan kita bu Kula loh terasna kalian ibu Iya ndok Ibu karena kaya ikero Kalian lama di alatmu Sokok kita sengkala ibu Iya bu maternal sangat ibu bakal menyalah Kalau gak Buku-buku biaya yang masih coba Nanti dapat menyebabkan gitu Ini dulu Buku-buku budal nang alas marani kiai. Assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam. Ono po gue moro-moro marani aku. Ngeten kiai. Kalo gadah anak wadon namun ipun dimun mas Lan biar mbak ipun juga sudah sakit jahat kalau minta Lan kalo betul pengen biar mbak ipun pilih Kalo gadah yang depan sakit temen <tuh> kalo Wala, saya yang nanti -tuh> gini Ya Matang selam sangat gih biayi Assalamualaikum Waalaikumsalam <tuh -tuh> Mbok mule lan langsung marani timun Mas. Telung dino wis kelewat buta maran nang gubuk cilik mbok lan timun Mas. Mbok pamitan karo timun Mas lan ngewenei timun Mas senjata sing diwenei Kyai. Koe kudu dadi pangananku. Kula mboten nggurun dadhas men sampeyan. Prenyo. Timun Mas nyebarno bungkusan kesiji sing isine wiji timun sing dadi wiji timun kang iso ngelilit buta. Nanging buta isih iso lolos lan ngejar Timun Mas. Sing kepindo, Timun Mas nyebarno dom sing dadi eri lan iso nggawe sikile buta lara. iku son katelu disebar no dimunmas ya iku trasi sing iso ditulundut kang iso ndelamno buta nganti mati